Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channel Nining Cah. Pagi ini untuk proyek resik-resik Cah. Jadi proyek resik-resik ning nggure omahe wong. Ki nggo omah sing duwe kandang lho, bose kandang. Kon resik-resik soalnya rumbuk delok kok ngono lho. Ki mbiyen bekas kolam tapi gagal. Iki surikayane kon ngemek iki sing tuwek Cah. Iki ngene iki nek sarang-arang niki tuwek. Iki malah kon motol kon apa jenenge? Kon motol. Ya enggak lah. Woi be ya Cah sumpah. Jadi iki kon goleki sing tuwek-tuwek aduh. Ini surikaya tanpa biji yang dalamnya bijinya sitok loro gede ya. Surikaya jumbo. Lho sitoke boleng. Ini sudah tua ini. Yang itu belum, yang ini belum. Oh itu tua itu yang di tengah. Aku orang ngadus ke cuk Pak itu. Saya mau bernyapu terus langsung ngeterne sekolah. Mari ngono iki proyek resik iki mau. Gak nggo genter, Pak. Gak nggo genter. Bayo, delokan sing dhuwur kae. Bangani bajing. Masak lah. Pol gede. Nanti ditebang, Kak. Nanti ditebang itu. Yang ini akeh jane tumbuhan buah-buahan. Ki rambutan benjai sing iki. Oh, benjai nek sing ki anu kelengkeng bu jenis apa ning ngarep biyen gede malah ditebang biyen. Engke duren tapi urung wah. Duren langgek sak ngene iki lho. Tapi wis rondok apa ketel iki mbiyen ora iso anu kok. Iki jeruk bali, iki alpukat iki ya urung wah iki. Sing ning jero kono ya gak umum. Gak umum ketele. Ada. Loh, kau ketele ndak umum. Ada. Lelehmu nggawa anu ki apa wis mbok nggo ta, Mak? Sepal. Apa? Wis apa? Ontong. Iki gedang apa iki, Mak? Endi stoke? Oh iya. Kuwi urung najini wis stoke. Ontong Cah dikulup, dik sigar dadi loro. Apa dioseng? Dijangan, gule. Enak sekali. Jengklonge akeh. Engko proyeke nebang iki dik tewebang engko trek ngono. Trek. Kalau enak sing jumbo ning dhuwur. Kita coba rasakan rambutan benjai Cah. Sudah matang dia. Dia sudah matang. Semotok.
Apane sik? Semetok. Diketek sik. Duh, jengklonge lurik-lurik. Jengklong Aidos, Aidepti. Wi mesti anu tukul neng dindi gempol. Terong sing gawe sipatan iku ndi? Kuwi tak terong rantai wi. Iya nggo pokoke sitok-tok dhewe ra oleh. Lho. Kok sitok terong rantine loro iki? Kuwi legi. Yang mana yang dipertahankan? Paling sing gedhi ki lho, Mak. Wis kon nganu paling. Lah ya paling sing kon nganu sing gedhi kae lho. Yuh, biyuh. Ki cara diktuke omah madhepe rono ya. Masakmu merah kecil-kecil. Kok Pak Buni sekitar. Yuh jengklonge ndak umum. Ki mau hasil tapi ning ndur cek akeh nggak ditebang crok ngono cale lego dik-dik. Jumbo. Jengklong ki lho gak jowedi to. Rasake lho. Gitu. Kecot, Mak. Iya, Mak. Kecot. Wong jupuke yo mbet bar mati. Omong apa tak colne neh yo urip kabeh nek ono omah, tapi mbok ndelik neh. Nan pura. Akeh iki ngomong. Arep cilik sik. Kono kok. Tak weni diantaran. Kae lagi tak nggo resiki iki. Gantol iku dong. Dong apa to? Tapi yo klaras koyo nah iya. Jok omong jok mang lah kok. Susu dibilang teh. Iki tak resiki sik. Agak pengen nek unboxing. Ki apa ta? Semut tok. Buak. Paret, gak mampir mari panen. Gak cucu Mak. Tapi manis ini. Ah. Iki yo mal Mariana apa? Gak gelem. Tengah. Gak gelem. Masya Allah semutnya tiba kok ini. Peteken. Pah. Kalau tengah lho. Lah ke merawambat ning gendeng barange lho nggih. Rawatan apa. Lah wi mrambate sing kon ndi? Begitu ketelnya. Delok kok ngene. Gak umum. Omahe lor ki yo ngono kuwi cah. Beso. Gak umum ngene.
gatal jengkong. Itu ada yang aduh dikerowok bajing. Itu ada yang dikerowok bajing. Jengklongnya ini banyak sekali. Apa? Kayak nang halo. Ya lah delok iki arep sambilan iki. Dipercepat ya. Koyok neng kali ya. Sek kali ya. Kita lanjut perat 2 cangko. Yo, huak ya. Bangunan anu perat 2 ning kok nebang iki. Oke.